Gus, ngopo? kok ora iso ambles bumi? Lah wong aku iso omong nek ambles bumi iki manteng pangestine ngampet ambegan. Oh iya lali aku. Ceniningan kuwi jenenge kesusu ora. Wis. Gong, tak ajar lho kowe. Gong. Iki kok diduduk. Kapok ra kowe. Ku tak antil tenan iki, Gong. Gong iki kok dibleseke sadodo iki lho. Gong, ayo kowe glelengo saiki. Oh ditenono kowe. Penyakit ora diudumbulke saka ngisor. Kapok kowe. Kene jedul. Mabur. Jas tenan iki. Grimes po ya? Kok tetes-tetes iki? Ah, setan to. Wanjal maning jajalanan tenan. Udane, Truk. Rak. Oh, kowe ngipat-ngipatke kowe kok. Sisane mau ora. Mbok medhun, mah. Penak mabur. Mbok ganti, Gong. Kowe tadus terus kali neng kali karo aku sesasi kepungkur kok sprene isih kuning. Ana diganti. Jiji ora medhun. Dung jelek. Wah. Lho, ora nggo gleleng to. Wing jajal kok gleleng. Tandingi. Kurang sapa iki? Ndoro Antarja. Siap. Ajare, Truk. Iya. Wah, tak ngasuh ganti aku. Nol besar. Piye maksude? Awak dhewe bali kukut iki. Kok kukut? Le sowan mrene kalah dhisik karo Sinun Prabu Ndarawati. Sebabe Sinun Prabu Ndarawati ya mbutuhke pustaka Jamus Klimasada. Lho. Ha kanggo ngapa? Ndarawati ke Taman Pegebluk. Ndarawati ke Taman Pegebluk? Heeh. Terus isane Waluya Nirmala Temah Jati, Jati Temah Mulya. Nek Ndarawati ditumbali pustaka Jamus miyang Jimat Klimasada. Monggo le rawuh dhisik Sinuwun Ndarawati tinimbane awake dhewe. Ngamarta ki peraturane iki antri kok, Go. Sing dhisik ya didhisikke, sing keri ya dikerekke. Mula kowe karo aku wis ora bakal iso ngukup. Wis kalah star karo Sinuwun Ndarawati. Yo le mulih yo. Sik. Kok sik piye? Kowe terus piye kowe? Aku ora iso matur apa-apa, wis entek pikiranku. Sinuwun Prabu Darmakusuma paring dawuh Petruk, kowe kalah dhisik karo Sinuwun Prabu Ndarawati. Uga mbutuhke pustaka Jamus Klimasada. Mula sing gedhe pangapuramu ya Petruk modar, wis ora iso piye-piye. Mulih seneni bapak. Kowe duwe ide ora, Gong? Hah? Kowe duwe ide ora? Duwe nang ideku ki engko kisruh. Piye, wani ora? Wah ya aja iki ning kraton. Ah nek kowe ora wani ya mulih. Nek kowe wani aku tak maju pindah. Lemu tengok kono, kowe nang mburi kene aku tak matur. Ning kira-kira engko piye? Kedadiane piye? Ya ketoke kedadiane geger. Wong aku ki wong ngawur soalé, Truk. Ning ngawurku landasane siji lho. Apa? Bener meng kuwi tok. Nek landasanku ora bener aku wegah kon gegeran ki mah. Ning nek landasanku bener, wo lah mbok bumi walik watu tak lakoni. Ya coba saiki kowe maju kene, aku tak genti ning mburi. Heeh. Ngene-ngene. Ya, wah. Ngati-ati lho, Le. Wis tenang wae, wis tak pikir apa kae. Kowe pokoke ngasuh tengok kono. Heeh. Midhangetke pidatoku. Oh iya. Ora kaya kowe tledhak-tledhok ning ngrampungi karya. Mono kawan Bagong arep matur apa? Lho namung dados wakilipun Petruk kok Sinuwun. Iya. Kula ajeng nyuwun prisa. Sinuwun Ndarawati rawuh mriki wau ajeng napa? Nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada. Kagem Dinggo tumbal negara Ndarawati. Sebabe Ndarawati kenging napa? Kena pagebluk. Stop. Cekap semanten mawon kula tak mangsuli nggih. Iya Bagong wangsulana. Siji. Panjenengan percaya Ndarawati ke Taman Pegebluk?
mesine percaya Koko Prabu kuwi kadangku sepuh. Arep kadang tuwa ki nuwun sewu. Isa lho ngapusi. Dasarmu apa kok kowe wan matur kaya mengkono? Ngaten, dasar kula mang penggalih. Bener apa ora? Pegebluk utawi winastan welaking Jawata menika adalah wah, kok aja nganggo adalah barang. Ayo aku sok nganu ya. Nun sewu nggih, basa kula campur-campur sing penting cetha ditampa. Iya ora apa-apa. Nika mujudaken paukumanipun para dewa ingkang tumanduk dhateng titahipun. Paukumanipun Gusti ingkang diparingke titahe. Apa ta sebabe kok ketaman pegebluk? Merga wewengkon kono menungsane wis ora iso didandani. Kon manembah ya ora gelem, kon tumindak apik ya ora gelem, anane mung tumindak ala, anane mung tumindak jahat. Niku Gusti mesti paring hukuman kagem wewengkon mriku saengga wewengkon mriku dipun sebat ketaman pegebluk. Iya bener nggih. Terus saniki sampeyan kula aturi menggalih. Jagat niki negara pundi sing ratune jahat? Prabu Dasamuka nika arep ampuh dikaya ngapa ning ludes keles tanpa sisa mungsuh Prabu Ramawijaya. Niku tegese Prabu Ramawijaya niku dadi utusane ngadil menehi hukuman kagem Prabu Dasamuka sak wadya balane sak rakyate. Iya. Ngastina niku sing dadi ratu Prabu Duryudana. Niku ratu jahat, Kurawa niku angkara murka. Niku ora ketaman pegebluk, ayem-ayem mawon, tentrem-tentrem mawon. Terus saniki panjenengan penggalih. Ndarawati apa bedane karo Ngastina? Bedane apa, Bagong? Weh, lha iki piye ta iki kok takon terus? Aku asline cerdas ming sok gaya ta, Tru? Ah iya. Bedane Ndarawati kali Ngastina, nek Ngastina niku ratune jahat sing kudune entuk pagebluk. Nek Ndarawati niku ratune ratu sing dititisi dewa. Teng jagat menika sing ngagem asma Sri Bathara menika mung loro. Siji Sri Bathara Bagong. Mantil jasmu. Sri Bathara Ramawijaya, angka loro Sri Bathara Kresna. Nggih. Niku ratu sing ketitisan Sang Hyang Bathara Wisnu. Lah, sapa ta Wisnu? Wisnu niku dewa ingkang tukang nentremke jagat, dewa sing gede kewajiban memayu-ayuning jagat. Niku Bathara Wisnu. Nah, pertanyaannya iki nek ora ngene iki ra jelas ya, Tru. Ah iya. Ora apa-apa. Ngastina sing dadi ratu-ratu jahat ora ketaman pegebluk kok Ndarawati sing dititisi Sang Hyang Bathara Wisnu kok negarane ketaman pegebluk. Niku perlu dicek dulu. Sampun ngantos sampean kelintu. Ah saklajengipun Pustaka Jamus Klimasada niku panggesanganipun para Pandhawa. Pustaka Jamus Klimasada menika panguripane para Pandhawa. Ora kok Pandhawa tok. Ning rakyat Ngamarta niku ya padha gumantung karo Pustaka Jamus Klimasada. Pustaka Jamus Klimasada ajeng diparingke Sinuwun Prabu Ndarawati ming dienggo tumbal. Mongko dienggo tumbal niku apik-apike ming dipendhem. Nek dipendhem niku ora iso bali. Nek ra iso bali, Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Klimasada. Nek Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Klimasada, wong sing ora seneng karo para Pandhawa arep gawe kapitunaning Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Nggih mboten? Iya Bagong. Nah, mulai dipenggalih. Ampun grusah-grusu. Terus saniki Semar. Semar niku mbutuhke Pustaka Jamus Klimasada bareng kalian para Pandhawa. Berarti Pandhawa mboten pisah kalian Pustaka Jamus Klimasada. Omongan sing tirik-tirik kula omongke menika garis bawahi benang merahipun inggih menika Ratu Ndarawati. Nun sewu, sing ratu ketitisan dewa kok negarane ketaman pegebluk niku menimbulkan sawijining sasamenge no. Sabar.
Aku ki arep Indonesia apa Jawa? Jawa wayang kok Indonesia. Mujudaken nuwuhaken satunggiling pitakonan. Apa bener Ndarawati ke Taman Pegebluk? Angka loro sing perlu dipun garis ngandhapi. Wih, garis ngandhapi. Garis bawah iki nek basa Jawa garis ngandhapi to. Oh iya. Sing perlu dipun garis ngandhapi nuwun sewu lho. Nuwun sewu niki mboten ngarani. Ya nek niki kresna tenan. Nek dudu wis kebacut maringke pustaka Jamus Klimasada, wis kebacut maringake pustaka percaya karo Suwun Prabu Ndarawati, jebule dudu kresna tenan. Lah, panjalmaning mungsuh sing mung kepengin gawe kapitunaning para Pandhawa, Pandhawa ora ngerti. Pustaka Jamus Klimasada ilang, Pandhawa ora ndek kekuatan. Lah, wong sing ora seneng karo Pandhawa, arep gawe kapitunaning Pandhawa, angel mijet wae ngranti. Ayo. Piye? Piye kok meneng wae? Lho, iki karo ratu kok njurpe kok meneng wae ora. Pripun? Cocok mboten omongan kula. Kula niku waton gelem omong, gelem matur, ning kula anggere duwe waton. Nek ora duwe waton ya kula ora bakal gelem matur, ngoten. Nek niki panjalmaning mungsuh, pustaka wis kebacut digawa, lek arep goleki nendi, lek arep ngelarah nendi. Ah, ngrekoso. Ngrekoso. Wis, Kurawa krungu, Pandhawa kelangan pustaka Jamus Klimasada. Kurawa tumindak elek, Pandhawa kesia-sia. Kasangsaning Pandhawa ngembet kawula sak negara Ngamarta. Kawula uripe wis ora tentrem, digawe bubrah merga sampeyan nuwun sewu kirang lantip panggraitane, kirang cetha paningale, nyawang dhateng sinten kemawon sinuwun. Maning jajalan atus kertaning bawana iblis lanat. Bagong! Bagong! Kono tro rampungi. Lho kok rampungi piye ta kowe iki? Kowe kuwi sing ngomong oke-oke kok rampungi. Nesu ae wonge. Ha nesu kowe ngelokke ngawur kok. Kowe ngarani Sinu Ndarawati barang palsu ya anggapmu apa? Wis kono tandangi. Kowe piye? Lho aku ora ngomong apa-apa kok. Wegah aku nek tok du kaya ngono kuwi. Cah jireh ora. Oke. Kamu duduk situ. Iya. Tak wangsulane. Ngene nek kok gelut kowe ya, Tru? Us. Nek gelut kok aku ora. Aku cilik ya kalah musuh iki. Cilik kae arep nek gelem menang ya iso menang. Bagong. Kono kawan Bagong. Wonten dawuh, mboten sah seru-seru. Kula dereng budhek kok. Aku ngerti yen kowe durung budhek. Ning nggonku bengok sore iki mergo aku nesu karo kowe. Wah, lah ngerti kula. Wong pasuryane abrit kaya ngoten. Kowe mau muni piye? Kowe muni piye? Kowe mbalen ana rembugmu. Waduh, lali wong mboten kula catet kok ya. Masa wong ngomong kon baleni saka awal ya wis ra kelingan mbok pinter kaya ngapa iki. Wis ora kelingan. So sampean kula ajeng nyuwun pirsa sampean kok getak-getak niku wonten apa? Enten apa? Masalah ya apa? Yen ora kleru kowe mau keri dhewe muni yen kowe ngarani Yayi Prabu Ndarawati iki panjalmaning mungsuh. Yayi Prabu Ndarawati iki panjalmaning mungsuh ingkang bakal nglembut pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Ya ora? Ayo muni yo. Muni ya apa ora? Heeh. Heeh, pripun? Anggepmu apa? Anggepmu apa kowe ngarani Yayi Prabu Ndarawati iki panjalmaning mungsuh? Anggepmu apa? Kowe ora ngilo karo derajatmu, kowe iki mung batur. Kok ngarani Yayi Prabu Ndarawati iki panjalmaning musuh? Sik ta. Nuwun sewu kula arep takon sing jejuluk Prabu Kresna niya sinten? Yayi Prabu Ndarawati. Sing tak arani palsu? Yayi Prabu Ndarawati. Sing tak arani kowe ora duka kok sampean wong liya nesu-nesu iki ngapa? Ngapa kula tak takon? Yayi Prabu Ndarawati iki adhiku. Kuwi kadangku Taruna, wis ngerti. Terus karep sampean piye? Aku ora trima. Tantrimaning Baladewa kowe kudu nampa pahukuman. Belum, ora luput kok dihukum. Cangkemmu sing luput. Iki pancen cangkem elek kok iku. Gong kowe iki pola gawemu iki marai nesu lho kowe. Kowe mbok ora konyol kaya ngono kuwi lho. Truk cangkeme.
Atohnya lho kowe. Nang sekolahan kok omongane saru. Konyol. Oh. Tak kira lambene Bagong ora. Terus nek sampeyan ajeng duka sampeyan ajeng napa? Aku ora nrimake. Kowe bali, kowe minggat. Kowe aja pisan-pisan ngayonake pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Nuwun sewu sinuwun. Sampeyan ya dayah, kula ya dayah. Sesama dayah niku dilarang mendahului. Sesama dayah niku dilarang unek-unek kok sampeyan ya mengentuk wedang segelas, kula ya mengentuk wedang segelas. Lah kok sampeyan nesu-nesu sak penake dhewe niku nuwun sewu. Kula salah napa? Kula kleru napa? Sing kula nekke Sunan Prabu Ndarawati kok sampeyan dadi murka kaya ngoten. Murka wae. Mergo kowe wani kurang ajar kaya Prabu Ndarawati. Mergo kowe wani kurang ajar kaya Prabu Ndarawati. Iblis kowe kere kok. Cangkemmu dilangap-langap kaya bedet suwun bobat tegalan. Ndrewili kaya grojokan. Kowe wani nges marang Prabu Ndarawati kanggo apa? Kowe ora ngilo karo gecokmu, kowe iki mung batur, kowe mung Panakawan, kowe iki mung kere. Wis ngerti. Kan biyen aku kere, terus arep ngopo? Lho, malah ora basa. Sampeyan suwe-suwe iso mangkelke kok. Ora basa karo sampeyan aku ora kualat wong tuwa Bagong bangane Baladewa. Lho, nek ngono kowe wani karo Baladewa? Mboten ajeng wani. Lah kowe wani sekecap padha sekecap. Kowe wani wangsulan karo Baladewa padha karo kowe wani karo Baladewa. Mboten sinuwun tiyang agung kula mboten wantun kaliyan panjenengan. Nek nek panjenengan niku ngunekke kula kaya ngoten niku sabarane menungsa niku wonten watese. Sing jeneng Kulon Wuraga duwe wates kok kesabarane menungsa ora duwe wates. Ngoten. Kula niku wonten watese. Nek kula wis entek kesabaran kula nggih nuwun pangapunten nek pancen kula wani kalih panjenengan. Nek kowe wani karo aku ya ngadeg jejeg. Ayo, aja ndeplok nang isor. Nek wani karo Baladewa, ungalno dadamu. Piye, Tru? Sak karepmu. Iki piye iki kok aja sak karepmu. Engko nek geger tandangi wong loro ya, emoh. Telek. Ora sembodo karo le mangkat mau le ana apa-apa tanggung wong loro, ana apa-apa tak tanggung dhewe. Ana minggat mulai ana. Cah jireh ora. Sampeyan muni pripun? Nek pancen wani karo aku ayo ngadeg jejeg padha karo aku. Oke, ming ngadege kok angel, Mas. Anggepe kaya kula niki wedi karo sampeyan. Wah, bagus. Weh, ngece nek iki. Wis ngerti Bagong rupane kaya nek duneke bagus. Kowe wani padha sekecap karo Baladewa. Wani malangkrek ngarepe Baladewa. Tegese kowe wani karo Baladewa. Mestine wis tak waneni wong sampeyan yo ngeyel kok. Sampeyan niku kok kaya sak penake dhewe karo wong cilik kok sak gebyau ya sak penake dhewe. Oh alah. Dumek kula ming kawula cilik dunekke wong kere, wong gedibal, wong melarat. Mbok sadar sinuwun. Mekutha sandangan sing apik sing mangagem niku sok nek ngadep sing gawe urip niku ora kanggo. Di mata Tuhan kita itu sama-sama manusia. Neng mergo sampean kedenuan derajat pangkat neng donya niki dibedakake antaraning piyayi karo kere. Neng nek piyayi nek ora iso nglungguhke karo kerene nuwun sewu, kere ora wedi karo piyayi. Lho nek ngono kowe wani karo aku. Iki nang kene iki. Suwijining piyayi sing ora tau iso dielekke iki ya ngene iki, dielekke malah ngono kowe wani karo aku. Mbok aja ngono to, sinuwun sampean ki sadar. Sampean ki eling. Ngono, sampean ku niku mbiyen jaman arep nyalon dadi Prabu Baladewa mbiyen mbok yo eling teko nang nggon aku ngekeki dit 155 tahun niku njur gablek kegaglakan apa kula tak takon. Bagong iki kowe kudu nyoblos aku. Aku golekno wong 40. Petro aku golekno wong 55. Semar aku golekno wong 45. Kaya ngono kok sampean ra kelingan. Saniki barang lenggah dampar negara Mandura gedangkrang sila tumpang. Sampean karo wong-wong sing dadekke sampean sia-sia. Aja dianggep ming rakyat cilik. Ning kula ngedukke sampean ora nganti 3 kedheping netra. Wah sogok gogrok saka kursi sampean. Muni ae saiki. Suwe-suwe dinengke kok arep wani. Ngerti Bagong wetenge lara ket sore mau kok malah
gawe masalah aku nek nesu ngene iki ora ngerti lara ora ngerti wong anggere ana panganan mari kok nekat anggere ana panganan kok mari rumangsane ora anggep sak penake dhewe wis saiki tak takon karo kowe kapan kowe omong nyata kawan Bagong yo nek kowe milih aku kene pojokan tak kei cakruk wis umum kene iki tak ganti nganggo kloset sprene isih mancek watu nyok kena banyu nyok ora nyok kena banyu nyok ora manut ombake ora terrealisasi babar blas manusia macam apa wah aku malah susu-susu teratapan gong arep dadi apa kowe engko nek ngomongamu kaya ngono kuwi nyok satu sono ngegrab minggat kono lho kok digawe dhewe kon ngegrab wah iki ngisru-ngisru ya Tru aku wis menteng-menteng wani tenan malah kowe sing jireh kowe sing wedi rasa nyangkem meneng iya engko nek nganti dadi perang piye nek dadi perang piye lha tandangane waduh ora usah melu-melu ora apa-apa malam ini tanpa Petruk Bagong jalan waduh ya wis kowe bareng ngono kok glelengmu ora jamak-jamak saiki ngene bae tinimbangane iku padu ning dalan utawa padu ning negara iki kowe saiki bali nanti lho ning omahmu bali kondo karo bapakmu bali kondo karo bapakmu kon murungke le bangun kayangan bapakmu kon ngilo karo cengele kon ngilo karo gicoke Semar kuwi mung gedibal bapakmu ki mung kere bapakmu ki wong ora duwe kok arep bangun kayangan ki bapakmu ki gablek apa bapakmu ki duwe apa Bagong kondo kon gagas karo kanane cecak nguntal cagak cebol kayu wulan utang etong lintang tangan kelakone cepak wurunge Bong le sadar le aduh sinuwun mandura dadak ngrasani bapak wingenane ana wong nglirik bapak wis dipecel ndase karo bapak. Le Gong. Sabar Gong. Gong ora malang kerik ngono kuwi, Gong. Gong iki nang negara le, sabar kok ndak kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Udus kowe. Tekene ra tekan, Gong. Iya aku sing ora seneng. Aku nesu saking nesune nganti trenya. Edian. Wong semene iki do ora niteni karo labuhane bapak. Wong semene iki do ora niteni karo labuhane Semar. Semar sikir dinggo sirah-sirah dinggo sikil, momong Pandhawa, momong Ndarawati, momong Mandura. Ning bareng wis do mukti, do lali karo sing momong unek-unekke Semar wong saking, wong ora duwe. Semar ki wong goblok. Ah! Ngapa iki kamu? Saking kesune. Kok sarunge dikebut-kebutke barang. Ben. Aku ki kaya arep nesu ning nesuku caraku piye, Tru? Wis bayangno, mangkel tenan aku. Bala dewa, menungsa ora tatanan. Lho, Bagong. Ayo nang ae. Nek wis nyenggol bapak iki wis beda perkarane. Nek aku tok nyek ora masalah. Nek gandeng kowe wis ngece karo bapak. Sedungo bathuk senyari bumi. Nadana wong sedungo jembaring bathuk. Nadana wong sanyari jembaring bumi. Tatotai pecating nyawa blabaring ludi. Lho, weh lah malah menteleng matane. Matamu e. Gong kuwi ratu ben ra urusan. Lho kowe wani karo Baladewa sing tak wedeni apamu? Ora minggat. Ayo, saiki tak gawe saya mbara perang. Sapa sing cilik gedene sangka kadadane Baladewa menang boyong Pustaka Jamus Jimat Limasada. Piye omongmu mau? Piye le omong mau?
Sapa sing cilik gedene iso ngku kadetaning Baladewa? Menang bayang pustaka Jamus Limasada. Lho. Nantang aku kowe. Ya, oke. Nanti papane wong Bandayuda. Kowe iso nglangkai batange Petruk gawanen pustaka Jamus Limasada. Halo. Kok dadi batangku? Engko sen mati urung. Urung ya ora apa-apa. Lho ora apa-apa. Nek nantang ki nglangkai batange dhewe ora batange wong liya. Ku jenenge matekke wong liya ora. Ama muni piye? Nek iso nglangkai batange Petruk, ameng salah kata. Maksudku batange Bagong, as kowe iki senengane nyemelangi ora. Nanti pawane wong neter kadedayan. Nanti pawane wong neter kadedayan. Omonganmu iki Nendi papane wong neter kadedayan metu Jawa, ora metu Jawa gretek negara legane ati kowe. Yo! Kok bali rene to, Kang? Ame ngapusi Baladewa kok pira uwen. Melayu banter aku ngerangkul cagak terus balik sut. Dheke bablas. Trembelane ya. Kene iki cagake ngendi? Saka guru kae. Oh, adake ora. Wong iki nek ndelok wayang iki kene karo jalan, karo mbayangke ngono lho. Mesti seneng. Tak gawe ngene iki men penonton ki bayangane keadaane ning dalam keraton. Melayu bareng terus aku ngrangkul cagak terus balik ngene nek caci cilik lho. Aku iso mbayangke aku. Piye? Apik ta? Heeh. Nek ora iso mbayangke ya berarti urung apa jenenge durung apa tenanan le ndelok wayang. Heeh. Ha terus ki piye? Wis kono tandang ngono. Lho. Lah sing nantang kowe kok. Sing nantang aku sing ngopiok kowe. Wah. Aku lino dolanan ning omah senengane ngono. Bagong, wonten dawuh yen pancen niat bakal nandingi Koko Prabu kena ngapa kok bali meneh marang Praja Ngamarta. Namung badhe nyuwun pangestu sinuwun Prabu Darmakusuma awit menika badhe wonten peperangan ingkang ageng. Inggih menika sinebut perang Bratawuda. Nek Pandhawa ngertina rak Bratayuda. Nek aku karo Prabu Baladewa Bratawuda. Oh. Iya Bagong sing ati-ati. Kula ajeng madeg Senopati Senopati. Iya. Kalungi kembang ora. Madeg Senopati. Kalungi kembang ora diwur-wuri kembang ora. Tonya wae. Diwur-wuri kembang. Kaya wong modar. Ada mbok menawa aleman bareng. Kana to. Kowe nang Jawa to? Lah ya bareng aku nang Jawa aku ya nang Jawa. Gak aku nang temandang dhewe aku mau. Nggih ngoten nggih sinuwun kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nyuwun pamit sinuwun. Iya. Kakangmu nesu ya aku. Iya soko. Sampeyan nesu mboten? Ora. Tau nek palsu ngoten? Ora. Berarti palsu tenan. Ora. Ha ya, ora. Mendelik-mendelik tak culek matamu kowe. Mamen nggih sing Ndara Janaka. Iya ya sing ati-ati Bagong. Nyun pamit nggih Ndara Werkudara. Udu minggat. Ndara Werkudara nyun pamit. Yo sing ati-ati. Ndara Nagaradewa nyun pamit. Iya, sing ati-ati Bagong. Iya Bagong sing ati-ati. Sayang aku pulang dulu ya, sayang. Nggih. Sing atos-atos ta, Mas. Iya. Ora aku sik. Kowe kok nyeluk Adi Ngamarta sayang iki. Apamu e? Mantan. Kula sapa teng gubuk asmara niku kali niki. Wong edan ora. Pareng nyuwun pamit sinuwun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik Panakawan Petruk. Surtiti ngati-ati duga-duga digawa. Ngelingono lamun Koko Prabu Mandura kuwi isih bendaramu. Mangke badhe kula pitang. Kepareng kula nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Panakawan. Gong kok sing maju kok dudu sinuwun Mandura. Sapa? Anak-anak Pandhawa.
Ora pangling kae Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Sajae didhawuhi karo Sinuwun Mandura yen awake dhewe dianggep luput tumrap negara Ngamarta. Wis, rasa susah, rasa sedih. Aku sing mau wani nandingi anak-anak Pandhawa tak lakonane, Tru. Kowe wani? Wani, ngopo wedi? Pokoke nganggo tekan kene rembugan sing apik-apik, nek ora kena dijak rembugan, apa boleh buat? Lah iya. Awak dhewe wong cilik ora kena didak-idak sak teruse. Wong cilik landesane bener, sapa wae sikat, Tru. Ya manut karo kowe kok. Heeh. Ndara Antasena. Ndara Antasena? Iya, Petruk. Iya, Bagong. Enten apa kok pasuryane kaya duka? Aku didhawuhi dening Siwa Mandura. Didhawuhi dening Prapak Di Baladewa kon goleki kowe. Nek pun ketemu, nek wis ketemu aku kon bondo tanganmu kon ngrincung sikilmu. Ngandel ora. Baladewa iki arep ora atune seneng ngapus-apus ya kae. Hooh. Mesti iki kuntul dikandhake dandang dikandhake emprit. Ha iya. Lelakon sak nyatane diceritake beda karo anak-anak Pandhawa, men anak-anak Pandhawa nesu awake dhewe. Nah anak-anak Pandhawa nesu awake dhewe, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja ben gelem ngrangket awake dhewe. Penyakit tenan kae Baladewa. Piye, Kong? Wis diwangsuli wae. Nek jane aku kandha karo kowe ya, Truk. Nggih. Aku ora tekan atiku. Mergo kowe iki tau tate ngomong karo aku, kowe tau tate ngudang karo aku. Oh nggih. Lah terus aku tak takon karo kowe jane masalahe apa? Nah iki cah apik iki arep rada gendro ning apik iki. Heeh. Nek tak omongane, Tru. Iya, omongane. Jan-jane niku kula kalih Petruk mboten salah, Raden. Ndara. Lah kok Siwa Mandura dawuh karo anak-anak kon nyekel karo kowe. Mergane nika pancen wonge sarak. Ngoten. Sinuwun Dwarawati, Sinuwun Prabu Baladewa rawuh teng negara Ngamarta. Ya. Wigatine ajeng nyuwun ngampil pustaka Jamus Miang Jimat Limasada merga negara Dwarawati ketaman pegebluk. Oh ngono. Heeh. Terus kula kalih Petruk teka. Niku dikongkon Bapak merga Bapak kepengin bangun kayangan. Bangun kayangan nika ateges uripe para kawula sak negara Ngamarta niku embane urip teng kayangan kebak karukunan, kebak unggah-ungguh kebak tata krama kamanunggalan. Ning syarate Pandhawa kudu rawuh teng Karang Kadempel sareng kalih pustaka Jamus Miang Jimat Kelimasada. Terus geger. Geger piye? Padu antaraning kula kalih Prabu Baladewa. Lho. Kowe wani karo Prabu Baladewa? Lho canggleleng padake. Kula wani merga kula bener. Kula ndakwa Sinuwun Dwarawati niku nuwun sewu panjalmaning mungsuh. Ing atase negara Dwarawati niku dilenggahi Prabu Kresna titising dewa kok taman pegebluk niku rak impossible. Wah, bahasamu. Lho niki teng sekolahane. Impossible ki apa, Gong? Odol cengkulmu melacot. Impossible ki tidak mungkin lho, ora bakal kelakon. Ora bakal kelakon to. Nggih, Mboten? Ya. Aniku dadi dukaning Prabu Baladewa. Wanur malih jalanan Bagong dapure kaya ngene. Kula dunekke kere, dunekke ra duwe, dunekke wong wis pokoke entek amek kurang golek. Ning kula ora masalah. Kula dunekke kere ra apa-apa, bareng nyandak Semar. Lho, nyandak Semar piye? Semar eno Baladewa muni. Bagong, saiki kowe bali kandhara bapakmu. Bapakmu kon ngilo karo cengele. Kon ngilo gitoke. Ming Semare kok bangun kayangan ki terus gablek apa? Semar ki wong ora duwe, Semar ki wong melarat. Aku dadi
sak kepenake dhewe ngunekke sak kepenake rasa digoleki apa-apane terus dipangan wae. Wis digoleki lomboke ya wis ora ana. Kok omong kok iso nyember tekan ndi-ndi to. Alae kok diuwak-uwak ora dek dimplok. Kene iki le ndelokke melu ngelih. Oh, caedan ora. Nah, Semar dunake ngoten niku. Ah kula nesu bapak kula niku sing kula ajeni. Lah iya. Saniki coba kula tak takon karo sampean. Takon apa? Upamane sampean niku ketemu karo wong niku unek-unekke bapak sampean. Antasena wae anake Werkudara. Werkudara kae wong dlogak-dlogok. Ora iso basa, ora iso ndodok. Kene ning kamar mandi piye jajelen? Nek ora iso ndodok. Lara ora atine. Wong mau tak jotosi mergo ngino bapakku. Padha aku. Aku ya mbelani bapak wani karo Baladewa niku. Mboten kok mbelani sapa-sapa. Oh, lara-larae ngono to. Heeh. Anu iya. Anu nggih. Wah, untung kowe tak ajar. Untung ada saya. Nek ora ngono mesti kowe tak polo mergo aku wis metu padha dawing Siwa Mandura. Terus piye iki? Aku ora iso nyegel kowe. Aku ora iso nyegel terus piye? Lah kae kakangmu kae Gatotkaca karo Antarja kae piye? Nek tekan kene aku diajar ya terus. Mesti modar. Ki piye kuwi? Nek pancen sampean niku benerke kula ya aja mung meneng wae, ning belani kula. Ngene bae. Tak bilani, ning aku mbelani salah siji. Salah siji piye? Engko nek Kakang Garwaca tekan kene arep nyekel karo kowe wanenono. Waduh, wani ya ilang ndase tenan. Bagong wani karo Garwaca potol ndasmu. Wah, terus diganti pucukan rek. Tenaming tingil-tingil. Aja kuwatir. Aku ngewangi karo kowe ning aku tak ngewangi Petro. Carane? Aku manjing ning awake Petro. Wah, mbok kula mawon. Moh. Ora sedeng awakmu. Sedeng mawon iki melar ya awake. Moh. Petruk wae. Engko soalé kowe iki wonge gleleng ku ndak tok nggo ngopo-ngopo. Tur dasare kowe iki wonge clemer. Mun aku mlebu ning awakmu kowe pinter, kowe digdaya tok nggo nyopet ning pasar malah aku sing kewirangan. Alah. Saiki wis ora. Nek mbiyen saiki wis ora, saiki mung sok ngutil. Oh padha wae ora. Aku tak manggon ning awake Petro. Ngene Petro Kakang Garwaca tekan kene, Petro arep dicekel, kowe arep dicekel, pasrahke Petro. Ben Petro sing perang karo Kakang Garwaca. Walah, mbok kula tak gleleng sekali-sekali wis. Mlebu teng mriki, ngono bleng mantan kula dimong sampean mlebu teng awak kula, wah, kula gleleng. Moh, aku ndelok potonganmu ki ora seneng. Kuwi soalé wong gleleng ku ndak tok nggo sing aneh-aneh. Pun Den, kowe mlebu iki. Kok tak gleleng, yo. Alah terus mbok yo. Aku ya terus. Lah, Antasena karepe arep nggon aku kok. Kok kowe kok aku terus. Moh ya ben ning kene kok ya. Wah, kowe iki kula mawon to, Lho. Moh. Awak kula anget. Ya men awak. Penak teng awak kula. Moh, aku tak ning awake Petro. Truk nun ngampet ambegan. Petro sing ngampet ambegan udu kowe. Alah, Danu. Kowe banci ndek banci ladan. Ora arto irane apa-apa aku ora manut. Pokoke aku arep mlebu ning awake Petro. Ngampet ambegan, Truk. Nggih. Titi prani mangan anong kari cotho. Mbak lumembak lamun mambeng lero mbak ing samudra hanglo. Kok ya iso maslep ngono ya, Truk? Ah ya Ndara Antasena iki ayampuh kok, Truk. Nun. Wis kowe nek wis tak nggoni ngene iki kowe ngopo-ngopo iso kelakon. Tur kowe dadi satriya digdaya. Kowe dipateni ra iso mati, dilarani ora ngrasake lara. Waduh, gleleng tenan iki ta. Terus kula iso napa mawon? Iso ambles bumi, iso mabur sakarepmu saka dayaku. Weh. Ding dang. Modaro. Ora iri to, Ora apa? Kudune iso kabeh ya iso kabeh. Antos sendok. Antos sendok ki boros kaya bakmi ya gelem, kaya go goreng ya entek.
Iya, unek-unekke Ndara Antasena ning ndro awakku ora krungu. Wis ben. Kula tak njajal ambles dene nggih, Den. Yo, ambles ombi. Carane pripun? Ngampet ambegan terus ngelikar. Ho! Wah. Halo. Ding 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 ding. Ah, pujek-pujekke jegluk sapitang ndasmu. Wih, ra elek ta pujan-pujan ya men. Jedul lah jedul. Ya. Ah, nek mabur sikile gedruk lemah ping 3. Weh, gong. Ki lho gong. Wah, jan waduh. Wah, sip le liwat kos-kosan. Golek kamar mandi sing ora ana gendenge. Tolong difotoke, Truk. Fotoke dengkulmu. Oh, medun, iya. Oh, apa kuwi? Aku men tiru-tiru kowe. Wah, anggere Ndara Antasena ora gelem ngomongi aku titenono. Iki jenenge Mbancinte Pancilatan. Pedro. Kae tandangi kana. Ana sing sampuh kana. Potol ndasmu. Apa kok juru mujek-mujek elak? Elek kok elak. Mujek-mujek elek. Pripun, Den? Pedro, aja mlayu aku bakal nemoni karo kowe. Gatotkaca? Iya. Kok rawuhipun kok sajake sumengka tur nawung duka? Pedro. Nun. Ya takoni kowe jujur. Nggih. Kowe wani karo Sewa Mandura iya. Mergane sing wani dudu kula ning Bagong. Bagong adimu kenapa kowe ora ngandani? Bagong niku dikandani wis angel. Mula aku diutus dening Kanjeng Puh Mandura supaya nyekel karo kowe yen kowe bangga bakal rampungi. Yen kowe ora manut aja kelakon dosa. Aku mentolo karo kowe. Ing Caca muntap lirik netap duka yayasinipe. Netra kocak ngundarandir. Oh. Malang kerik loro kabeh ben kaya teko. Sampeyan ajeng nglarani wong tanpa dosa, Petruk ora luput, ora kleru. Merga sampeyan nuruti karo kekarepane Sri Prabu Pandura. Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Ajeng nenjak napa sampeyan? Tak turuti sagedhik sampeyan. Wani karo kanca sing tak wedeni apamu? Ora minggat aja takut tak potol ndasmu. Wah, iso motol sirahe Petruk, meguru karo kowe 20 taun, Ndara. Nuwun sewu, Den. Kula mboten ajeng ngantem sirah. Monggo.
apa-apamu pun dipotol mawon. Glelenge ra jamak-jamak. Mampus kowe. Wis ora bakal iso nglawat kowe. Ayo Sambato. Ajeng dinambake Ndara. Potol sirahmu. Potol wae. Anggepe apa? Pun dipotol mawon. Iki Kakangku Bagong. Sengit aku. Glelenge ra jamak-jamak. Aduh mati kula Den. Sambato. Niki mboten kencang-kencang keling iki ora kencang-kencang niki. Niki gulune mlintir niki. Ya wen. Tak bablaske tak pelintir tugel gulumu. Pun derek mawon ajeng mang tugel. Mangane men diplintar-plintir ngene iki malah lara pedes. Pun ya ditugel. Mati dereng aku. Pun monggo mang pateni mboten apa-apa. Sambato. Arep aku kudu ngakoni yen to aku tegel karo kowe. Marang bapakmu Semar lakonane. Aku ora bakal wegah. Ning sing wigati wis tekaning pati mundi ngemban dawe Kanjengku Prabu Baladewa. Mesti aku bakal entuk pangalembono. Oke semute to kene iki pun. Pindah kene ahli mati ndak dirubung semut. Wong edan. Iki ngopo iki? Dan genti aku. Aku ya pengen pentas ya, Tru. Ayo pentas kok dadak aku doyok-doyok menang sang jero metu e. Ayo ta. Piye karepe ngopo? Genti aku ora petruk terus. Masa aku meng leren disen-isen karo masyarakat. Bagong gleleng ra iki kalah gleleng karo Petruk. Ning janji. Nggih. Ora nggo gaya lho. Mboten. Ora nggo tumindak elek. Mboten. Ku anggere sapa pasar tak kentes ndasmu. Ora. Yakin sumpah. Tenan. Ku anggere mboten saden kula mawon. Petruk, kepluk watu ndasmu kok. Kowe iki ngopo ya ora? Wong arep dinggoni Ndara Antasena kok mboten samboten sam. Kowe iki ngopo e? Mbok gentinan. Ya. Ya wis ngampet ambegan. Ning janji tenan lho. Aja nggo tumindak elek. Nek aku mlebu ning awakmu, ora tau tumindak elek ajar dhewe iki. Wanggere iki aku krasa kowe tumindak elek ajar. Agak wis lan jeblok wetenge. Ora bongok-bongok to kok. Wah iki kene ngampet ket mau ora mlebu-mlebu. Mangkel aku. Goleki kok angel. Wis gak wis? Yo. Ngampet ambegan. Wis tak mlebu ning awakmu. Kon merem, Gong. Aku tak mlebu ning awakmu ya, Gong. Nek aku mlebu ning awakmu, aja nggo dolanan lho. Nek nggo dolanan awas. Ngono wae ya, Gong. Mergo aku wegah nek kowe ndang gaya aku wegah, aja nggo sombong, aja nggo umuk. Ora. Wis tak mlebu ning awakmu ya, Gong. Nganti kepentut-pentut ora. Lah tasane ndi? Ah wis mlebu ket mau. Ha sing ngomong ki mau? Aku. Oh setane. Kok arep pedhot-pedhot to napase. Tok. Gus, Ngopo? kok ora iso ambles bumi? Lah wong aku wis omong nek ambles bumi iki manteng pangestine ngampet ambegan. Oh iya lali aku. Ceniningan kuwi jenenge kesusu ora. Wis. Gong, tak ajar lho kowe. Gong, iki kok diditerke. Kapok ora kowe. Kok tak antil tenan iki, Gong. Gong iki kok dibleseke sadodo iki lho. Gong, ayo kowe glelengo saiki. Oh titenono kowe. Penyakit ora. Diumbulke saka isor. Kapok kowe.
kene jedul. Mabur. Jias tenan iki. Grimes po ya? Kok tetes-tetes iki? Ah, setan to. Wanjal maning jajalan tenan. Udane, Truk. Rak. Oh, kowe ngipat-ngipatke kowe kok. Sisane mau ora. Mbok medhun, mah. Penak mabur. Mbok ganti, Gong. Kowe tadus ro kali ning kali karo aku sesasi kepungkur kok sprene isih kuning. Ana diganti. Jiji ora medhun. Dung jelek. Wah. Lho, rak nggo gleleng to. Meng jajal kok gleleng. Tandingi. Kurang sapa iki? Ndoro Antarja. Siap. Ajare, Truk. Iya. Wah, tak ngaso genti aku. Kaya es tehku ora dombe lho. Ora. Kowe iso lancang es tehku barang dombe. Ayo, amos Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Iblis lanat pamer arep ditemoni kok malah ambles bumi. Mapokmu kapan? Apa sing ambles bumi ki meng kowe tok apa? Aku saiki glelek. Hah? Aja kok ambles bumi. Mabur. Aku iso. Weh la edan. Ora edan iki tenan. Mentas meguru anyar. Ah wis lulus. Iya pancen kowe meguru anyar. Heeh, areng apa? Kowe milani Baladewa. Dasar Puranyata, goleki Petruk. Hah? Goleki Petruk. Petruk ora ono, Petruk mulih. Kowe aja ndelikke Petruk. Kowe ndelikke Petruk lak katutke dosane Bagong. Wah, lah kowe kok dadi omonganmu atos kaya ngono to, Jojo. Jo sapa? Jenengmu Antarja kok kon ngundang sapa? Kon ngundang Antar. Hah? Tundang Jojo nesu. Petruk wani karo Siwa Mandura. Kowe ya wani karo wong Mandura. Manut tak bondo tak krincung sing tak rangket leboke Pakunjaran. Wah, kok le mayir. Rangket leboke Pakunjaran. Ora ngerti kadegdayane Bagong apa piye? Ora ngerti kapinterane Bagong apa piye? Sawangan, Jo. Sawangan. Deloken. Oh iya. Kuwi la edan. Ora edan iki nyata. Hah? Kon jedul apa? Jedul. Wah. Mabur apa? Oke. Oh, piye? Kon nimbles apa piye? Rampung dening aku kowe. Ya nek iso medun. Ayo iso munggah kok ora iso medun. Padake ora. Lho, aku nek medun alon-alon kok. Lho, gleleng to, wadhake. Ayo arep ngejak apa? Nyembur tak kembari nyembur. Ambles bumi tak kembari ambles bumi. Mabur tak kembari mabur. Ora bakal aku mundur sejangkah. Hah? Ora sampe cicil kowe. Sawan legane ngati. Hup. Kok isra mandi ya? Oke, mbok menapa lemahe lagi atos. Ora masalah, tontonan iki. Kok ora mandi kabeh ya? Ayo, harmoni piye? Harmoni piye? Wah, cilaka iki. Iki mesti Antarsena ngapusi aku iki. Wah, lah nek ora. Oh, ngandel ora. Sone nek metu ki omong.
Aja meneng wae. Metu ki muni wis ngono. Nek meneng wae kene ya radong. Aku wis apal kowe iki anggere tak njingi mesti gleleng. Mula aku wegah nek ngenjingi karo kowe. Wah, diwasar go gayae. Mundur kono. Mundur. Kakang Antarja tak rampungane. Wah iki rame iki. Kakang Adi siji mbelani Baladewa, siji mbelani Petruk, gelut rame. Mundur. Nang sapa ya, Truk? Ambu. Ndhet pira? Ndhet pira? Lho. Iki arep ngejak apa ya? Ndhet pira? Aku bapak nang sangon selawe kok. Padha, aku yo ndhet selawe. Kowe nyekel sapa? Lho, iki edian iki. Aku manut kowe sapa? Aku. Aku wis sing tuwa. Yo, aku Ndara Antarja sing tuwa. Padha, aku yo iya. Wis rasi dawa. Demet iki ora. Tiwas mempeng Dimas Wantasena. Kang, ora kok aku arep ngewahi karo Ponokawan ora. Ning aku mau wis jagongan karo Petruk, jagongan karo Bagong. Jane sapa sing diketikake dening Siwa Mandura mau ora bener. Aku malah benerke Petruk karo Bagong mergo dheweke mbilani karo wong tuane. Dheweke mbilani karo bapakne Semar. Tur gegayuhane Semar kuwi pancen luhur. Gegayane Siwa Nayantaka kuwi apik. Pengin bangun kayangan ning negara Ngamarta. Mula nek Kakang tetep arep mbilani karo Siwa Mandura, mungsuhe udu Petruk karo Bagong ning aku. Kuwi ngejak apa aku manut. Ayo, Jo, berbicara, Jo. Bagiamu, Jo. Gong rasa melu-melu mundura. Ana melu-melu tak ajar dhewe kowe. Nggih. Kok bali, Gong? Arep diajar dhewe aku. Malah ngrekoso aku. Seneng kene wae, Truk. Rasa melu. Nah, ngendel ora? Setan ki. Wis tak omongi nek es tehku kok dientekke. Ala ya wong isih apa kari prongkolane. Ya kene tak mung nggo mut-mutan ra ya lumayan. Wis prongkol kok nggo mut-mutan. Ngono ya Dimas. Ya. Saiki aku mung kari manut. Sampeyan ngejak piye aku ya wani. Mergo aku mbelani Ponokawan. Tur to sampeyan kudune ngerti kan. Sampeyan ki tau tate nampa pangudange Petruk, tau tate dimong karo Bagong. Kok mung perkara kaya ngono kok sampeyan nggugu karo ngendikaning Siwa Mandura. Terus sampeyan arep mentolo karo Gareng karo Bagong utawa karo Petruk. Ora ya malah saru dinulu to. Kawula sak Ngamarta iki do ngrasani kabeh nek nganti sampeyan ngajar karo Petruk karo Bagong do ngudarasa kok do ora ngerti males kabecianing Ponokawan. Kok mung perkara diwaduli karo Sinuwun Mandura kok terus mentolo karo Ponokawan. Nek cara aku isin nek cara aku. Mula perkara iki rasa dadak digawe angel sampeyan ambles bumi wae. Mengko nek kepekewuh ketemu karo Siwa Mandura, ambles bumi tak kancani ning jero bumi rembugan karo aku. Wis ngono wae, mbangane kesuwen. Iya Dimas, iya. Tinimbangane mengko sampeyan malah konangan Siwa Mandura ditakoni pira-pira sampeyan rasa wangsulan, tinggal lunga, tinggal ambles bumi. Siwa Mandura ora bakal iso nusul ning jero bumi. Iya Dimas.